Ya saiki kowe tak nehi kesempatan nggo males lara atimu Tin. Ya. Ayo ndang muduna. Lek dunekke gedhe blah dunekke. Aku pokoknya aku ya ora trima Tatin ki sindenku kowe. Halah. Kok dunekke gedhe blah. Kok dunekke raine sak lapangan. Halo Mbak Tatin. Iya lho. Ya Allah sehat toh Mbak. Alhamdulillah. Iki yo ngapiki iki ya. Halah kula ya wedi tenan iki. Halo lagi dikombor lho. Golek tenaga. Pripun Mbak Tatin? Rasane atine wae pripun? Napa? Dengan mau jare donekke anu gede blah. Sinten ta sing onekke? Kalau Lek Kimin. Assalamualaikum Mbak Tatin. Waalaikumsalam. Panjenengan wau mungal menapa Mbak Mimi? Kula menika panung namung badal wakil para penonton. Badal wakil penonton kepanjangan paribasan kula menika talang atur saking para penonton. Penonton mungal pripun? Pesinden liyane sing pituki kudungan kaya malah sithik-sithik wis kaya sari. Senajan belum menutup semuanya. Nek kaya Mbak Tatin kok malah kaya untuk tawon ndas ngono ki. Sing muni penonton sing endi? Aduh ya akeh banget sing endi ya mau ya jenenge. Aku mbok tak weruh. Kudu ana buktine ora penonton kathah sanget ya. Nyatane ngene penonton semono kae ya mestine eneng jenenge. Kathah sanget iki wis dipupus tekan semene wae ya jere penonton Aku gur pengen weruh buktine iki wonge sing endi? Sing endi ya mau ya. Wong delok kendel alok Mbak ya sing lempar atimu kudu dadi seniman pancen kudu manjing ajur-ajur. Ora meh waton tumbak cucukan. Syukur kowe. Kudu digelaske ora. Tatin ki sindenku kowe. Apik olone Tatin ki aku melu kecipratan. Rungokke. Aku tak takon oleh ora? Nyun sewu Pak Seno. Ngapa? Kok njenengan to sing rumaos nyun sewu kok sing rumaos niki kula mung penonton niku alok ngoten terus kula sampaikan ke Mbak. Ora nek jenengan dikon penonton kok ya gelem. Lah bukti kok. Alah. Lah saiki berarti sapa sing muni sekolah bene sapa? Sing endi tudingan? Sekolah bene sapa? Muni kaya muni apa mau? Anu kaya ditutup tawon ndas malah. Ndase sapa? Ayo muni ya kowe. Ayo. Ndase sapa? Muni ndasmu ngono kowe. Mau malah muni dalange iki. Jenengan ki bela sapa jane iki? Kali aku. Bela sapa? Bela kowe. Aku iki sindenku. Ya ngono kuwi sing apiki juragan ya bela ngono kuwi. Tak labuhi pati pokoke. Patine listrik. Ora kok dadi ngonekke aku ngono iki Penonton Mbak. Wong mbok ora gampang segetan-aten. Nek aku ora trimo jenengan tak laporke iso lho. Kuwi jenenge pencemaran body shaming. Nah, cara gak ingin ning Klaten jenengan mlaku ya donekke kono. Mbak Tatin kok saiki mlakune ngobeng ya ngono kuwi lho. Terus maksudnya piye nek ngobeng iki? Aku krungu kuwi ya pas metu hotel kae. Nggih ta? Lho. Kok ngobeng to Karang Drei kok aku yo ngono. Nek ngomong Tatin, nek aku anu ngomong Tatin ki ngobeng ngono ora. Piye? Kaya apa jenenge Tatin ki kulite wis kaya kuwi lho, bel becak ngono kuwi, ngono Kok bel becake ngopo? Ting klinting ngoten punan. Lah wong isih singset padet kaya ngono kok. Mbak wong iki didelok sing tua sing endi sing enom sing endi? Modar ora aku. Ora mung waton ngomong. Loh, berarti kamu belum siap untuk menjadi seniman sejati. Ora lho, realitane saiki sing tua sing endi? Belum siap menjadi seniman sejati. Sing ngomong sapa? Rungokno sik kupingmu. Jian. Alah. Kuping kok nang kene iki ya kuping endi? Rungokno sik. Nah, nek ngene bener. Seniman itu siap dipuja, siap disanjung, ning kudu siap dikritik. Iya, lah aku kritikan monggo ning aja. Lho nek masalah awakmu kaya Bagor Brand sing kaya ditawon ndas, sing kaya nangka blonyoh, ya kowe koreksi diri. Oh iya, ternyata bener kata audien. Aku kudu langsing, aku kudu sehat. Sing ngomong sapa? Penonton. Saiki disebutke Sa-Indonesia. Iya ngomong Tatin ayu apa kaya Bagor Brand? Lah ambeku ya bengor nyebutke wong sa-Indonesia. Ora lho sing nang kene wae di Alah kesuwen mbok mek bres ngono gak wis kok. Kowe meneng wong kok lengket mau mengenekke aku lho. Mbok ngilo, ndek pengilon ora? Kamu berarti kamu telan mentah setiap ucapan. Lho, lah jenengan yo Sik tak luruske. Apa? Aku iso ngomong berarti kan meluruskan. Oh Mbak Tatin le
kudungan koyo nganggo taplak meja, ora patut. Oh, berarti tak undurke apa mungkin warnanya yang tidak. Nek jenengan marahi tak undurke Mbak Tatin ngono kira apa? Mau ramuni ngono mau pas ketemu aku. Lho, isine ngono kuwi. Ayo, mau kae kok Pak nika Tatin kok keli kudungan kaya ngoten niku ambuh haruan nika niku mergo gegeden sirah meneh ngono kowe. Padake Sirah. Mau muni sirah apa ndas? Ndas. Kok padake pitik Ndase pindho lho ndase wis. Aku ora ngomong kowe gegeden ndas ora. Lah wi Aku ngomong nek kowe gembelo. Alah. Lek kowe kan golek belo arep ngopo kowe? Maksudnya ngene lho, Kak. Setiap kalimat Kak sapa? Mbak Tatin. Ya. Setiap kalimat jangan kamu telan mentah. Umpamane kowe dunekke awake kowe bagor brand kaya nangka blonyo. Bener apa ora? Nek kalimat itu benar, oke. Berarti ada yang perlu ku perbaiki dengan kondisi tubuh saya. Kayak saya harus sehat, bonusnya nanti langsing. Sehat, bonusnya langsing. Bukan langsing tapi tidak sehat. Loh, kalimatnya seperti itu. Oh, Tatin lek kudungan kok ora trep, rapopo aku masih belajar. Saya masih seperti ini, lama-lama saya bisa menutup aurat secepatnya. Kowe nggih delokke Pak Seno pawakanmu kaya peralon kok kowe mah muring-muring Pak Seno, jare kudu iso menerima. Kleru. Klerune ngendi? Aduh aku mah melu-melu iki rasane. Ora lho. Aduh aku kok ya melu-melu. Pak Seno ngendika pawakanku kaya peralon aku nesu. Aku nesu. Lah nyapa? Wong aku kaya plempeng. Ora nek jenengan ki ngomongnya ming pisan ra apa-apa lah bola bali lho setiap melu Pak Sana mesti ngecek aku lho. Lah, iki bodohnya kamu. Kok mah bodoh iki piye toh? Ada orang yang dikasih tahu sekali langsung oke diperbaiki. Kue pisan pindho ping telu ora tok gatekke. Lah apa aku ora memperbaiki? Itu guru yang baik itu kadang kala dikandani dengan Ora saiki nek kowe kata-kata. senget karo aku mbok omong wae rasa ngono. Ape ya yo, tak. Masuk iki. Ora usah ngono nek Iki tontonan lho, ora ndelok wong padu lho, tontonan Ayo, iki. aku ngerti iki tontonan ning jenengan kok onek karo aku. Oke. Ngopo? Paniye? Padha-padha ning Ayo, radio gelet-gelet. padha-padha. Kowe kok Kulon Progo, Hah? aku kok Klaten. Apri, sini tak lindungi. Wes, Aku Ben. takut Pak Seno. Rasa ngopeni coro-coro. Lah, kan coro ning coro siji. Siji. Ora, ora. Coro siji. Ora, iki coro lagi gathuk. Ayo. Doyan apa piye wis? Doyan apa? Wis padu. Iki padu ora. Lah iki ra Saiki sebut ini. ngapa? Padha-padha lene nggodean ki tamu. Heeh. Kowe Kulon Progo, aku Klaten. Padha hake ning kene mertamu. Iya arep ngopo? Iki dadaku di dadamu. Nah iki yo dadaku aku yo ndek dodo mah asli bangane nggonamu. Ndi? Nggonamu jajal tak tutuke. Pak Eno dodo kula niki lho Di dodo. dadamu. Niki lho dodo kula. Waduh aku kain tok. Ketok. Ngomong kok arep Intinya gini Mbak Tatin, sini. gak mau. Tahu. Wah, enggak mau. Sini. Sentoloe enggak mau. Loh, naon? Dia ya bilangnya sini aku ya nggak mau. Ya, yuk, Nek Mbak Tatin mriki ya. Tatin, Mbak Titin sini yo. Tatin muni nggak mau ki mesti ana penonton sing alah Tatin. Tatin ki jangan masuk tenan kok. Sini yo, nggak mau. Sini yo, ora mau. Kaya kucing. Bareng enak, ora mau. Enak endi nek kaya ngono sing dikalap apane? Tak buka tenan. Iya, jajal. Cepat. Paling yo ming ra iso to. Iso ning seminggu pisan. Alah. Ya wis Mancing terus. lumayan iso seminggu pisan. Iya. Wis do padu ora. Wis. Lu mbok ucuk-ucuk to priyo jenenge suasana. Salim, damai. Yo, damai. Gak mau, itu bukan indah. mumin. Bukan Damai mumin. itu indah. Kowe nyawang warga Sidomaya iki. Ngapa toh? Tajen Malik gini. Damai itu indah. Sing Sing diperdebatkan apa sing to? ra gelem jak damai sapa? Aku damai. Sesuk meneh baleni ra? Ya ora to. Dinyanyikke lagune seno, Le. Wong sesuk ra melu Lek, Men. kok. Sesuk prei ya. Perdamaian, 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 perdamaian. Banyak yang cinta damai, tapi perang semakin damai. Bingung aku memikirkan. Yes, aku damai krungu ahmu.
mari harapan kowe. Sesuai aku ingin nih. Lagi nek ingin mbok ngomong rasa elek-elek. Lah aku nganggo kata-kata halus ora mudeng kok, Tin. Nek ya kuruh ra kukur-kukur. Ada yang bergejolak. Mang urus ini ku Pak sing bergejolak Mang Duduk. Mah Rasudi. Mbak men dolan karo kancane. Ono golek ana kancane. Atantil kowe. Pun kula tak leren mriki Pak. Nah, tak nek kancanya. Takut. Kowe wis sida damai urung? Wis damai, wis damai. Salaman. Wis damai itu indah Mbak Tati. Jadi saiki besok mang cenah mleh setiap kata yang muncul dari teman, kru atau penonton jangan kamu telan mentah-mentah. Ning dionceki. Ya. Aja gampang tersinggung. Nek aku ora percaya nek karo jenengan, soalnya jenengan lahir batin kok nek karo aku. Dadi wong kudu ngerti ngilmune. Ora mesti ilmu mbek ngilmu ki beda. Nek ilmu ki hanya sekedar pengetahuan, nek ngilmu ki tatarane luwih dhuwur. Dadi wis dionceki, ditelaah, dimengerti. Rene nek omong Rene. Karepku ya ngono kuwi, soalé nakal. gila ya aku. Bikin dedek gemes deh. Pak Seno lek guyu yo kaya mimin nih. Biar tak kayak Kalau mimin cengelmu. Wes meng lagi jajar pirang menit wae ketularan lho. Kacang dengan yo gagas kok. Ya lek guyu ngono kuwi. Muli piye? Muni piye? ya ke balenono. Iya balenono to. Mah, Muni piye? Gak balenono. enggak mau. Nyawang aku. Sok cantik, sok imut. Nyemprot. Men kita karepe. Iya. Kowe iki ora kaya ngono kuwi kok ning. Mimin edakan. Iya. Nano spray. Apa kuwi? Lho, nek gandane baune wong ayu kuwi, nek sok ning kono kaya dene gandane minyak kasturi. Lho. Gandane kuwi mau. Gandane wong sing kulino ngomong apik. Sesuk to. Lah saiki batangi. Lho, kowe ngerti gandane wong poso kae? Ngerti kan nyun sewu abape mambu to nyun sewu. Ning kono sok ijoli kaya minyak kasturi. Lah jatah ora tau sikatane mbok yo ngomong dadak dikalang-kalang. Ya, liwung ki pamundutan. Pak dengeran apian, Pak. Loh, kowe biyen apian. Iki mergone mimin apa piye? Ora yen tak paringke kowe kok. Pemain kertas tok iki. Maksudnya? Ya. Ya Allah, Pak Seno ki apa mantan ya, Le? Kandene amar mimin wis. Wih. Oh, iki cangkem kok apa to? Guyuhe kok dadak. Mbok gabung mriki men dadi. Gabung jasmu. Men dadi trio ngono lho. Oh, kene tulen nih wadah. Jenengan sing dituthuk ini ben tau ucul. Ora. Gelungane. Macem-macem. Kaya sing mau bengi. Kaya Hengki to. Nggih. Niki kangge mbawa mboten. Nganggo kok ya. Ado-ado kok sentul ora bawa nggo blangkrah hop. Damai, wis damai. Cik omong wae. Syukur min. Ngadeg, suara ngadeg. Ya tekno. Piye carane piye? Tekno. Piye? Ya piye carane? Sing dicekel apane? Aja dicekel lho. Hah? Kok kaya catek. Aja dicekel, nek pengen ngedeke kono aja dicekel. Lah, piye? Tungkakan ngene ora wis ngadeg dhewe. Apriki rumangsa aku anarkis. Lah angel banget tok ditungkake gak wis.